kiper sedulur ki aku nggawa tamu sedulurku saka Holland, wong lair ning Suriname, tak jak dolan ning anu Pak, ning cikal bakale Kraton Mataram. Sik ning kutha Yogyakarta. Dadi sak durunge ana Solo, ana Yogyakarta iki cikal bakale ning kene Pak. Iki jenenge marane mulane diarani kutha gedhe. Start sik anu crude start. Ya big city ya, big city. Lah iki ngut sak teruse men dijelaske karo Pak Erwito, kancaku. Monggo Pak Erwito dijelaske ya. Nah ini Jawa. Saya jadi neng titik awal apa ya? Titik awal bien bisa alas bagian Cikom Mataram Hindu dan Buddha yang berada seono neng lereng-ereng-ereng Merapi, Gunung Merapi. Ya. Dan Buddha kan mengkono. Ini wujudnya bisa alas. Alasnya alas mentau, karena itu jenenge wit mentau. Terus Majapahit Kraton yang wilayah Jawa Timur itu merosot karena masuknya ini agama Islam. Jawa Timur itu Jawa Wetan Pak, East Java ya, Jawa Wetan ya. Jadi pangeran-pangeran seko Majapahitan itu mulon ngabe, mulon bergerak mulon. Pindah ngulonnya. Dewe kepengin arep apa ya, gawe kejayaan kembali. Ya, pengen kan to Pak, pengen gawe supaya negarane moro gedhe meneh ning kene. Ya ning kene. Tiga telung wong telu itu tokoh jenenge Ki Penjawi. Ya. Juru mertani lan temanan. Nyamar dadi wong biasa. Neng desa Selo cedak Grobogan Purwodadi Jawa Tengah. Wong telu itu ngabdi di tempat. Jadi orang biasa ngabdi, tapi dia punya obsesi kejayaan meneh Majapahit akan diteruskan oleh penerusnya. Karena mereka wong telu itu keturunan Bukit. Neng Demak Laning Pat Neng Demak suksesinya buruk internal Demak, sehingga muncul semula-mula kadipaten Pajang jadi kerajaan menantu Demak si jenenge Joyo atau Joko Tingkir itu mendirikan ngedeke keraton Neng Pajang. Pajang itu tidak Solo saiki. Solo itu Jogja, Jogja Solo. Nah, terus ono marai dadi sandingane Pajang ya kuwi Arya Penangsang. Arya Penangsang kuwi wong tuane punya urutan duwe turunan. Punya kesempatan. Iya. Ya duwe anu duwe apa? Duwe opportunity, Pak. Opportunity kesempatan. Kesempatan orang tuanya bisa jadi raja di Demak. Dadi wong tuane iki iso dadi raja ning Demak ngono lho. Karena dibunuh. Sehingga dia dipateni. Ya. Itu apa basa Jawa, Pak? Dikulenan basa Jawa. Akibatnya dimusuhi. Akibatnya dimusuhi ya. Terus diteki sayembara sapa sing iso mateni arep menang tak kei hadiah tanah ini hutan. Alas mentaok ning kene. Dan sing memenangkan wong telu ni, wong telu sing larian saka Majapahit. Di juru mertani pemanahan dan kita jari. Ya menang. Nah ini saurunge di anusuran Kalijogo ada ana sunan. Sik mau kei tondro nandur wit ringin. Ini sudah 400 tahun. Wedding wis 400 tahun, Pak. Wit ringin iki ya, oke. Tinggi tondro supaya sesuk nek kowe arep babat alas, buka alas, golek ana sing ana wit ringin. Ning tengah-tengahe lebatnya wit mentao. Alas mentao ya. Dan lebatnya pohon mentao ya Mas Petring ini. Tetangga. Cek ngeke tonggo Sunan Kalijogo nandur uang cek jenenge Ki Joyo Prana
minggu ngerawat ya, ngerawat. Ya kok gitu loh, gitu itu kan belum salah kan jawa mama itu ya jawa koko ya gue ngerti ya. Sik semula alas dibabat, sik disuka pertama karena itu kedalaman tanah itu style kamong luar lebih di masjid ini coraknya ragam ornamennya Hindu ya. Banyak. Ya. Ya, ya. Lah wong Hindu kok iso campur karo biyen. Biyen, Pak. Transisi to, Pak. Masa transisi. Dadi Hindu sike terus sithik ya. Ya. Islam Jawa, Hindu budaya. Kabeh wong urip. Toleransi, toleransinya cukup tinggi. Ya, tinggal ngelarem ke ya. Ini gaya itu sekali seperti itu ya. Meh podo karo tadi. Ya pancen ya. Bali rindu podo ya. Meh podo. Kabupaten daerah Kabupaten Rindu, Kabupaten Islam. Iya, iya. Toleransi, kebang. Terus ini apa? Meskipun ini apa? Ya, Arpo. Arpo ragam biasa Hindu, tapi ini bentuk Islam, hijab. Tabir ini kan gaya Islam. Ya, ya. Nutupi, Pak. Nutupi, hijab ini nutupi. Islam. Buri ini Hindu. Ya, ya. Selalu hijab, wong Allah. Jadi juga menutup hijabnya di arsinya. Ini kalamakara. Seperti di atas. Kayak yang dulu ya. Supaya uang yang lebih tinggi ini, niat-niat jahatnya terdam. Ya kan, nek dilerem ke, jadi si karpen duit karpe elek jadi rasido, nelo pak. Ya toh, jadi rasido. Iya. Iki kan. Warning. Ah, warning ya. Terus ini vegetasi tanaman. Tanduran. Ono neng halaman gini. Tanduran ya pak. Ono filosofinya orang yang sekedar ke nano polusi udara neng ini tegese iki ngene jenenge sawo ketik basa jawane supaya sik iso mlebu ning kene duwe ati sarwa becik sawo kecik sarwa becik nek mlebu kene men supaya atine anane mung apik pak ora ana ya ta sawo kecik sarwa becik ya. Ratusan ini. Ya, ya. Tidak ada pohon lain selain yang bermakna simbolis. Oh, jadi ya. Orang no wet liyo se maknane mesti ono simbolis pak neng ini. Jadi sembarang mesti ono filosofi ya, ini. Di sini pohon kantil. Wet kantil pak. Supaya anti ini se masuk se lebih beri nih ke mantil mantil. Oh, wet kantil. Ya ya ke mantil mantil itu anu toh pak kebimbang. Ya. Ngerti toh? Ketimbang. Ya ya ya. Kandel biasanya tinggu gagang keris. Ya, handle keris, tinggu handle keris, ya. Wet kandel. Udu iki pak, wet kandel pak. Iki wet sawo, wet kandel lingko nengko nol. Iki wet sawo kecil pak. Pengalaman ini sakliyan nih sawo kecil. Wet kandel. Biasanya tinggu gagang keris. Tenang aja keris sih perlu wet. Iki ora ning liyane. Ya ana Pak, ana liyane. Iki mung anu to salah sijine. Oh, salah sijine. Ya. Ada tes ana tekstur. Ya ya, sik apik. Berarti nek untuk gagang keris wangun. Oke, kaca ciri-ciri dotur, Pak. Diajari sejarah. Sinau sejarah. Ya. Oh. Ya. Yeah.
Oke, okay, kanu Pak, pengen putrek karo cah cilik-cilik? Ya, ya, oke okay, ya. Tak omong ke ya. Ih, kayak seneng banget Pak Palas anu deh. Eh. Ya. Mas Azam. Mas Azam ini. Ya. Sini ya. Bapak enggak? Ya. Bapak enggak. Ora-ora aku anu. Iki tak iki video Pak, tak gawe foto ya. Iya, ya. Kak anu, mau bawa dulu rumah. Salsa Villa Darussalam. Ya. Ya, kis good. Lagi. Ki sedulurku wong Londo ning wong Jawa ning manggon ning Londo lho. Do seneng ketemu cah cilik-cilik nganggo klambi Jawa. Ya. Halo, say hello, say hello. Hai, Nogi. Kok mlebu ning ngene ya. Ayo. Kok mlebu ning channel YouTube ya. Ambil bilang 1 2 3 oke. Okay? 1 2 3. Nggo tak upload ning YouTube, Mbak. Aku ndek channel ngene. Iki saka oh, iya. Nganu, Mbak, basa Jawa ya, men ngene. Oke, ya. Iki saka sekolah ngendi, Mbak? Alhamdulillah Darussalam. Ngendi kuwi nggone? Kota Gede sini. Oke. Okay. Aku tak takon siji-siji. Kae jenenge sapa? Ifa, Bu Ifa. Iki sapa? Fitri. Fitri iki. Afi. Afi iki sapa? Budanti. Kae sapa? Bari. Terus sapa? Una. Terus kae Mbak sapa? Iya. Terus iki. Bu Feli. Iki dorong dibujo kabeh. Oh, eh. Belum dia, Pak. Oh. Sik urung ndi? Nah. Ya, guru sekolah. Oke, ya ana iki. Pak, rene. Rene, hei. Oke, lompat. Iki wong Jawa manggon nang ndo ya rung duwe bojo. Iki rung duwe bojo kabeh iki. Piye, Pak, kowe, he? Piye? Saya niku. Lho, saya niku. Ya. Apa nukoke nani-nani ora itu. Piye, Pak? Nani. Terus nuk. Candi-candi. Oh, ya. Ya, ya ana ta. Sugeng dalu diparingi matur suwun diparingi matur suwun yen lewas jangkung yen lepas nyuwun pangapunten. Applause. Kawen jane. Koyo bisa akseptasi kabeh yo. Aku mau kabeh campur ge. Sejarah iki terus ya, terus. Iki lokasi koyo ini terus tekan sampai tata ruang aja, tata ruange wae Indu ini. Seperti koyo ning Bali. Panglipuran. Jalan sama jalan kiri. Kiri kanan ni rumah-rumah simetris lah. Mengkuni mana yang nak seru nama barang oke. Terus kita orang Muslim, sing kenduren, sing ano, apa? Macam sing dia tu ekstremis, sing Muslim beragam kenduren. Kalau hati apa aku ni orang Jawa, tapi Jawanya aja itu silang lagi. Hati aku Arab dari Hindu, atau Arab dari di Muslim, lewat Jawa itu. Ora perlu dilalekke. Aku ngomong enek wong sing nesu karo aku. Omongke kowe omonganmu kok apa ya kono. Ora omong kaya aku wong Jawa. Apa sing gawe uripku kleru gawe Jawa. Aku ora ngabdi apa-apa wong Islam apa wong Hindu. Aku ngajeni Jawa. Pangeran iku kleru gawe Jawa. Ora to. Enek artine to. Apa sing ngabdi Kristen ngabdi Muslim, apa nasional nak mati kubur nang Saudi Arabia, apa arti dikubur nang India? Ora to, dikubur nang kene, ya Jawa dadi leleke. Iku artine Jawa iki atone. Iku teko iku kaya yen alas gerbang candi pintu. Candi iki tempel, Pak. Candi iki tempel. Sakti koyo iki mulane ra dirubah. Hindu. Terus ketika muncul Islam, nek pas muncul Islam, dadi gerbang ya. Gapura Langgar. Gapura Langgar. Langgar digedheke dadi masjid. Ini disinggirkan di sini. Oh, ketuangane ngono. Ya. Isa nunjukke bahwa apa ya? Dia Hindu, Islam, Langgar iki. Ya Langgar cilik, masjid gedhe. Ya dadi masjid kaya ngene. Ya. Jenenge Telunggak. Jeneng Jawa banget. Heeh.
Kelunda, Pak. Panas, Kepura, Pintu, Lawang, Lawang Lebu Candi, Hindu. Muncul Islam di dadae alas gerbang pintu langgar. Langgare di gede rumanan, sak durunge Kyai Jayaprana sing ngrawat pohon beringin. Saiki dhewe bisa ngerti artine apa. Dadi ne akeh wong Jawa ngerti iki nek. Iya iki. Wong Suriname ora wong do ngerti kabeh Pak kene. Tak cek ya. Kaya ngene iki ya sejarah. Ya ya. Ini simbol kehidupan gawang lawang pintu. Wonge liwat kok kene to Pak, liwat kok kene. Pintu gesernya. Lawang lebih ini. Sembarang-barang ada ngerti nih. Iya. Artinya sembarang-barang. Iya iya iya. Jadi nanti di dunia mangke ngerti. Nanti besok nak nenek sing tekon terus di video kalau pak ini sing nggak ngerti. Jadi benda-benda itu benda-benda iki. Jadi ini ono toleransi kerukunan. Oh ya. Ya pancen ono. Hindu Islam. Nah ya jadi aku pecah selera dunung uang Islam dong. Iya toh. Bedile wong mateni wong aku nyipir piye uripe ora kene toleransi kok nyekeli bedil mateni wong apa iku kowe sing gak urip wong sing gawe urip gak urip ora wong urip sing gak mateni wong to ya ya urip Pak Budi ya kuwi piramida masif ini kan corak Hindu tapi simbolis Islam ya oke oke ya ya ditambahi Iksan apa ya Iksan iman kalau iman ya anu ya, takwa ya neora ya di sini Iksan ne. Iman takwa muslim mukmin muksin muksin ya ya tingkatane nek wong ming Islam KTP jenenge muslim nek melaksanakan wis nglakoni Islam dadi mukmin nek lu HP bal lu sempurna Islam ini dadi muksin telu jiro lu oh ya dadi wis melakoni Islam kebanget wis tenang dhuwur sing ya ya muksin sing ngajari sing nek agek KTP rubuh-rubuh gedang muslim ya ya rada apik mukmin ning corak Hindu ana simbol Islam ya dicampur Pak dicampur ini saiki didudunungke karo bapak e wong sing tak ngerti wong Jawa sing nang Londo karo wong Jawa sing nang Suriname ben ngerti iki ora ora eneng sebarang-barang iki eneng simbole eneng artine dadi ya. Didunungke nang gapura kepriye iku kepriye telundak iki ya to ya to ya, ya. Dadi nek dunung ora nak ngomong ngomong sak karep-karepe ya ya dadi eneng dunung piye saiki ora idu ning ana simbol Islam ya dicampur ini benda-bendane iso njelaskan nek ana kerukunan iya. Jadi ini Jawa ini orang Islam, orang Hindu, orang Kristen perlu sabar. Di orang urip, jadi sing gawe perkara iki orang urip. Ya, rak-rak-rak ini Gusti dengan dhuwur. Wis diomongi perlu toleransi, malah gawe perangan iki. Aku nonton. Aku nonton. Ya. Oh, gitu. Ditukoknya karo Pak Anu. Ya. Jadi itu jajanan karo Gusti sama. Langgo nek pilek piye iki nek flu ngombe mangane es kafe. Pilek kancing wong ndak. Ya ya. Ki engko nek do flu piye ngombe es kafe. Itu pake jajanan karo kancaku wong Jawa Londo iki. Tah cilik-cilik terus seneng banget ya. Kakange simboke, Pak. Oh, kakange simboke. Heeh, heeh. Boten repes nggih Pak. Saiki pun suwe boten enten kabar. Nek jenenge ora ngerti. Nek jenenge? Nek namine boten repes. Boten nek simbah kula riyen mungkin ngerti sih ya, Pak. Oh, iki dadi kakange simbah to? Nggih. Oh. Nek
Tani kirian ki, mana pak nate kirim surat niko. Jadi kok saking Suriname kan kirane sinten niku. Terus boten di halus toh pak. Kirane ki sopo ngoten. Terus gitu mungkin kirane pun boten enten ngoten. Terus kerjaan ki pun boten pas malam. Oh iya tadi pedat itu. Ini senama iya mesti itu ya. Kurang ngerti. Ya. Tapi nang kono nang kene ora. Ya. Jadi Pak Jakim, iki mbiyen kakange simbae iki digawa ning Suriname, Pak. Wis tapi dhek ora ngerti jenenge mergo simbae sik cerita. Terus wis tau ngirim layang, Pak, tekan kene. Ning iki keluargane ora dunung, Pak. Ora ngerti dadi iki saka sapa, sapa ora dibalesi. Dadi saiki wis ora kono kontak meneh. Ora ana kontak meneh. Tapi mungkin enten nggih, Pak, sing dibalesi. Heeh. Gitu padha karo Mbak sampe iku pintoko. Oh iya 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 ngerti. Ya, oke. Dengan nek simbae jenenge sapa? Nek simbah kula ki riyen ki namine Marto Dikromo. Oh, Marto Dikromo ya. Eh, jeneng Marto Dikromo wae. Iya, nggih. Wis lama kae ya. Heeh. Simbah kula riyen dodol gedang Pak Ten Bringharjo. Oh. Tapi saiki sampun meninggal. Ya, ya, ya. Mulane nang kene aku nduwe jeneng Marto Dikromo. Iki iki ya Dikromo. Ada sedulur niku sedulure simbah kula namine Marto Dikromo tapi kakang simbah kula niku kan Suriname tapi mboten tetes namine sinten asale simbahe saka Piyungan. Dite Pak kalau simbah kula niku asale saking Gandu niku ngarep Jogja TV niku. Oh iya iya ya berarti ning anu apa kene jalan anu toh Jamunosari toh ya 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 desa iki desa Gandu Pak. Gandu Gandu ya Gandu ya oke okay. Ya barang-barang Marto Dikromo asale saka Gandu Pak. Simbah kula namine Marto Dikromo Marto Dikromo ya ya Rian gadah sedulur ingkang digawa ten Suriname tapi mboten ngertos mari sakniki namine sinten. Asale saka dusun Gandu ya. Gandu ya. Oke, Sleman iku ya. Dusun. Kene kita mlebu video. Kenalan Pak, jenenge sapa? Takoni no. Jenengku Mas Nugroho. Lah piye rasane kowe nganu guru-guru kene iki? Iya, seneng. Lah samdinane iki yo bocah cilik-cilik barang nang kene belajar di sekolah. Besok ayam ya. Ayam ya. Kene dibuka kegiatan masyarakat. Iya, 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 apik. Tapi itu ngurungi jaman gawe budaya gawe masyarakat iki ngene iki. Seneng ini besok ayam tempe ya ya oke iki Pak Palas Pak iki wis mati Palas Pak Kuwer kemarin jenengku semarai wis mati aku lahir di Kamis anake Bapak Kuwer kemarin ya ya tapi nek jenenge wis mati iku wong Londo diarani kan arti wong kleru tapi nek wong Jawa ora Pak Kuwer kemarin dari asale sing Turen Malang. Malang, Turen Malang. Ya, ya, ya. Asale. Iki lair ning Suriname ning uripe ning Londo, Pak. Warga negarane Londo. Iya. Belanda. Nah, ya. Tapi asale sing Pak Yogus Tongkok. Ibu Pak. Sunda. Ya, mbak nang ngono kuwi. Pak Pak ireng jeneng putih. Aku iki ketoke kuwi kan tekan Jawa. Jadi aku campur, campur iku. Loro. Bapakku lahir nang Suriname. Nama ibuku lahir nang ibuku lahir nang Sunda. Pak Malang. Iya, Kak. Bapake Suriname. Oh, Suriname. Bae Malang. Bae. Tapi wong Sunda galak-galak kabeh. Nah, iya iya. Tapi ternyata iya ya begini programnya diaspora iya ya saya tak saya oke sampai tadi guide iya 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 Pak Air betul ya Les beduk. Ya ya ya. Nang salama kae yo. Nang beduk ya, heeh heeh. Iku nek diceritake ana historine, Pak. Dawa, Pak.
Iku biyen mung digendong saka Kulon Progo. Dertah kilo mung digendong ngene iki. Iya critane. Kayu-kayune Pak digawe. Lah terus sik iki mergo dheke nyumbang beduk kuwi critane biyen terus karo rajane diparilahi manggon ning kene anak turune. Dadi sik sebelah sik manggon-manggon ning kene sadenge kan ora etuk dipanggoni, Pak. Tapi terus karena dia nyumbang iku beduk terus diparilahi manggon ning kene anak turune. Critane ngono kuwi. Beduke ngundang wong ya. Ya ya ya. Tapi biyen awake cilik nek beduke bone aku perlu kesusu nang langgar cari ya, temeni kapan samendino ayo mlebune jero Pak ayo Pak Pandeban Seropati bertahta di Kerajaan Mataram 1500 ini di awal tahun Masehi 1579 ya dadi sik teko sepisanan apa sik dadi raja sepisanan ning kene kuwi Kanjeng Panembahan Senopati nek wingi sik anake Ki Pemanahan perintisnya Pemanahan tapi yang jadi raja anaknya nek Pemanahan yang membuka hutan nek wingi Pak sik diparani Kanjeng Pangeran Niko Wironegoro nek iki Kanjeng Panembahan Senopati Panembahan kuwi sebutan pendeta Hindu. Ya. Dia tidak dhek orang gunakan jeneng sultan. Ning Panembahan. Panembahan itu saka istilah Hindu. Itu istilah saka Hindu. Pendeta agama Hindu. Pendeta Pak, pendeta agama Hindu, ya. Panembahan. Ya, dhek orang nganggo gelem nganggo jeneng sultan meskipun Islam. Rada aneh dhek Panembahan. Ya. Hindu ya tetap Hindu. Ya. Sama pendeta Hindu. Ya, terus turunannya ya. Islam terus. Oh. Ya. Ya. Amerika, Universitas Amerika. Rumah kampung. Kampung. Rumah kampung. Ya, itu rumah zaman biyen ngene iki, Pak. Bang, jenenge apa, Pak? Ini tidak dijawakan tetap menggunakan bahasa tetap nganggo Bougainville. Bougainville. Ada ganti Bougainville, aku duwe nang omahe iki tak gandeng banen tapi aku tekoni cara Jawa iku ora ngerti Jawa. Lah ora dian, Pak. Wong mananduri kau ngene iki nek di anak wedok angera bini. Oh, aku duwe anak lanang nang omah, Pak. Oh, nih anak wedok. Yang daro mah bunga aku nandur loro ora duwe anak wedok, duwe anak lanang. Lha nek duwe anak lanang wedok itu kok. Kita ceritake kabeh, Pak. Ini Pak ini. Monggo hiasan iki. Ya iki ya sembojo saka Jepang to, Pak. Di kumbang Jepang ya. Ya iki ya, ngono. Simbol wae iki. Iki tetep tata ruang Hindu. Seperti di panggilan Bali. Kiri kanannya simetris bangunan. Bangsal, pangapit. Persis simetris. Iya. Eneng-eneng apine, eneng apa? Ana keseimbangan kaya daun. Kiri kanan. Iya. Ini dan konsep alam. Iya. Tata ruang. Dan manut kaya Hindu katanya gerbangnya Hindu ya Pak Dewi saya ingin ngerti ngerti kaya gini bisa menawa bisa itu mungkin bisa kurungannya adik ketemu di eneng itu lah yang anu asal barang-barang yang asal ini nanti dong yang kaya ya aku ya orang ngerti saya ingin dibengkak di bunga mentur-mentur Pak iya toh iya iya ini Jawa kuno banget bahasanya aku ya israel kemoto kehabisan, larangan. Dilarang. Ora itu forbidden, Pak, forbidden. Forbidden. Ya. Kehabisan ini larangan itu basa Jawa kuno wong ngate ranggunake. Sedaya ingkang sami nyuwun, sapa kabeh sik padha mrene utawa marak itu menghadap. Ngarep mengadep, ngadep, ngadep. Ziarah. Ziarah iki ngerti ta ziarah. Kagungan pasaran yang sik duwe pasaran iki. Orang itu cukup gambar foto ini neng jeru neng gini untuk jeru masih neng jeru kayak orang oleh neng cungkup bangunan si ono bangunan di bawahnya kubur dan bunga-bunga lansak panunggalane sak dan sak lain-lainnya dan liane-liane ingkan wonten ing sak lebet ing cap sepuri sak jeruning kan ya sak jeruning ke pintu gapura ya gapura iko jadi ya sepuri itu tembok. Ya, cepur iki tembok, Pak. Anu wall. Bentenge. Sinten ingkang ambekta sapa sing nggawa alat? Gambar, kamera, video. Kedah itu ditinggal. Ditinggal
neng kene. Nek arene mlebu wae. Nek neng kene ora apa-apa. Oh ya, dadi ngerti sak iki tok ya. Soale apa? Ono cagak. Ya ya. Cagak itu apa? Cagak ya pilar to kan opo. Cagak. Oh cagak. Nanti cagak to. Pilar-pilar bangunan. Heeh. Ragam biase jenenge Putri Merong. Putri Merong kuwi hanya kudu ning digoni raja sik Srawana karo sik Sewit ana ning kraton. Ku nek motret yo niru Putri Merong. Putri Merong itu ketika raja bertahta, ketika raja bertahta. Isih ngiror gitu datang sembunyi di balik saka tiyang. Ana larangane maksude kuwi wong-wong Jawa kan kepengin apik tak tiru-tiru. Saka gurune dihias Putri Merong. Ana ning ngono. Ning jero. Ya. Oke ya. Awisan iki. Basane Jawa kuna, basane Jawa kuna larangan. Ya kene. Kangkamin. Ya. Ya. Makmur Suriname. Ya. Makku karo pakku lahir Suriname. Aku lahir Suriname. Kono ra wis sugih-sugih. Oh, sugih-sugih oke, rasku sugih. Sugih waras ya. Anake wis pira nek kaya piyai jenengan? Kulo? Heeh. Yoga Kale Sutri. Pinter. Pinter. Wis duwe putu, Pak. Wis duwe putu niki. Pun duwe putu nggih. Putu Kale. Bapak nggih, Suriname? Mboten, kula riki Kota Gedhe tapi kula saben taun dolan Suriname, Pak. Oh. Nggih. Budi Sarwono. Budi Sarwono. Nggih, nggih YouTube nggih. Nggih. Ah niki sing ngejaki kula nggih. Oh, kula wingi sing sowan kereta. Nggih, nggih to. Nggih, kepanggih, nggih. Lah nggih, nggih kula makane kula kowe-kowe Gusti Kanjeng. Mbahipun pun saking Jawa Timur. Nggih, Jawa Timur. Saking Jogja kok arang-arang nggih. Nggih wonten Pak, wingi kados nganu dalange Pak anu Pak Sapto saking Suriname Mbahe Sleman iki. Mbahe Sleman nggih. Nggih wonten. Katamu saking Jawa Timur. Nggih. Kebumen. Ah kalau rumiyin nek Jogja niku termasuk ekonomine sae to Pak. Dadi mboten nggih jaman kuwi dadi makmur. Mergo cerak kutha gedhe dadi do mboten akeh sik digo mriko, sik digo mriko masih wong do randu-randu ini sik do pengin gawean ngoten lho. Critane ngoten. Alame mriki memungkinkan wong tetah tinggal di nggih nang Jogja nggih nggih. Pak Dipokromo Pak. Dipokromo. Ya. Sae-sae Pak Dikromo. Orang Jawa sekarang saat ini kok mboten wonten yang kengagem jeneng Jawa. Iya iya. Dipertahankan. Ya nggih. Diuri-uri dipertahankan budaya Jawa ning Suriname. Iya. Ya Pak. Simbah, Simbah rumiyin saking budi. Iki aku ngajari sliramu nyun sewu nek omongan karo wong sepuh ora etuk sedekep ngene iki Pak. Tangane ngene Pak, kodhe iki. Nah, ngene. Ngapurancang. Ya, ngono. Ya, ngono ya. Aku ora ngajari wong tuwa ning men bener to Pak. Yo ben bener. Iki aming awake dhewe. Iki ketemu to wingi ning ngene Gusti Kanjeng to. Dadi. Sik gawe potrek to. Wingi ning kraton. Heeh. Ketemu Bapak yo. Iya, sik gawe potrek to. Iya. Pertakonin songkon lagi simbangi kula ya nggih iki mau bapak mantap mantap kebumen kebumen niku wonten tak golek ana lho.